Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki momen setelah lebaran sik menyesakkan lur. Iki mbarepe kudu wis bali nyang Jakarta mergo Senen iku pun mlekas mlebu kerja. Lah niki ngeterne teng terminal, lah iki lagi menunggu bis. Ora gur pisan pindho asline lur, nganu ditinggal bali nyang Jakarta ki tapi tetep ae anggere nyesek nyang dodol nek pisah ngene iki. Tak kira dek anu ki nek apa nyawang ibu-ibu ki kok biasa nek ditinggal ki kok nangis ngono kae ki apa tak pikir dek anu ki kok lebay amat lah bareng saiki ngrasakne dhewe lur karma jarene. Lah iki biasa oleh-oleh nek bar mantuk yang desa ki biasane ora lali nek anak lanang ki sambel kacang lur. Lah iki prosese ya biasa kacang tanah kae tak anu lur nek aku senenge tak sangrai lur nek digoreng nganggo minyak nggih mboten napa-napa ning nek biasane nek anak lanang ki nek kokean minyak ngonten mboten patek seneng dadine kula sangrai lah bar disangrai ditumbuk halus. Lah iki bawange kali lomboke digoreng terpisah ya lur niki gorenge kula ngangge minyak biasa ngoten nika. Lah niku numbuke wau gen supayane napa aluse merata diayak riyen mungkin nek ding gede-gede di tumbuk meleh. Kacange pun halus langsung dilebokne niku napa jenenge bawang putih karo lomboke dijegurne ditumbuk dibareng. Lah mengke langsung ditambahi gula Jawa lur. Lah aja lali anu napa niku jenenge godhong jeruk, gula merah, penyedap rasa karo garam ya lur. Nek seneng saged ditambahi kencur ning nek kula mboten seneng lur. Lah niki nek gulane ngampun halus langsung kacange wau ding pun lembut wau dijegurne pelan-pelan mawon ya lur niki sekilo kacang lomboke kira-kira setengah kilo ya lur ge anu napa jenenge niki kula nganggone gula merahe anu setengah mawon mergone nek anak lanang niku senenge ding pedes. Nek takaran niku menurut selera senenge pedes, nek manis napa sedengan mawon. Lah niki setengah kilo dadine semanten niki lho, lampun di packing siap di napa ditata. Nggih pun lur, selamat mencoba. See you.